Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbal baraya Astaghfirullah minal Ya Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan salihah ya Rasulullah salamun ya rafi'a syani wa raji fatayyaji raddal alami ha'u hailal judi wal karami ya'u hailal judi wal urip ning dunya iku sepisan aja dolacut nerjang larangan aja dolali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan wayahe salat kudu kelingan ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi ni wadarajingi atfatai ya jiratal alami ya'u hilal judi wal karami ya'u hilal judi wal karami Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam garwanipun niku setelah Nyai Khadijah. Setelah Nyai Khadijah kapundhut, Mbah Kanjeng Nabi nggarwa beberapa perempuan, itu pun kersane Gusti Allah. Bu, wonten wong wadon garwanipun Nabi asmanipun Zainab binti Huzaimah. Sinten? Baleni? Zainab binti Huzaimah. Niku wong wadon. Uwonge dermawan, uwonge lumo ora met. Wonge enteng astane, seneng peweh-peweh, ora seneng medit, bakhil kumet betit. Mula Nyai Zainab dijuluki Ummul Masakin.
ibune wong miskin. Tapi garwa kalih Nabi digarwa kalih Nabi umur pernikahan mboten sawetawis dangu. Ndak sampai setahun, paling beberapa bulan, pinten-pinten bulan Bunyai Zainab binti Khuzaimah dipundhut kalih Gusti Allah. Setunggal. Nomor kali kisah garwa-garwa Nabi. Wonten wong wadon digarwa Nabi, tapi setelah digarwa nolak dadi garwane Nabi. Lho, ana wong wadon emoh dadi garwa Nabi, ana wong wadon wegah dadi garwane Kanjeng Nabi. Sinten? Bintu Abil Jaun. Sinten Bu? Bintu Abil Jaun. Lah nek cara maca sare niku Bintu Abil John. Ngaten nggih, Bintu Abil John. Wong wadon dinikah Nabi pun dinikah. Tapi bakda dinikah jebule nyuwun pegat karo Nabi. Jebule kepengine wegah dadi garwane Nabi. Sawise dinikah Bintu Abil John matur kali Kanjeng Nabi kalimate a'udzu billahi minka. Aku berlindung kepada Allah dari engkau wahai Muhammad. Wis dadi garwa Nabi tapi akhirnya nolak dadi garwane Kanjeng Nabi. Mergane napa? Mergane dudu perkara napa-napa. Mergane wanita niku, wong wadon niku gampang banget dikompori karo wong wadon liya. Wong wadon apa? Liya. Liya. Gampang banget dipoyoki, gampang banget dikompori karo wong wadon liya. Mulane kula matur, ibu-ibu sing dolanane HP, ibu-ibu sing cekelane setan gepeng HP, dolanan TikTok, gawe konten-konten seputar masalah keluarga, ojo nemen-nemen. Masukan dari komentar-komentar, katon-katone kepengin ngedem-ngedemi, ning hakikate kepengin melu. Damel keluargane sangsaya ajur, sangsaya remuk. Mulane kula jenengan ledolanan TikTok, ledolanan HP, ledolanan media sosial sing eling kelawan waspada. Eling kelawan waspada. Napa wonten wong wadon ora beruntung gara-gara napa? Menolak pun dinikah, menolak dadi garwane Nabi gara-gara napa? Uwonge gampang dihasut, dikompori, dahar ature wong wadon liya sing ora tanggung jawab. Lha niki wonten wong wadon sing mone dadi wong sing bejo dadi bunyai, rupane garwane Nabi ora sida. Ora apa? Ora sida. Ora sida gara-gara apa? Gara-gara uwonge gampang dibujuk rayu, mudah dahar ature wong liya. Ngaten nggih? Lha niki pelajaran ana ya wong wadon dadi ora begja, wong wadon dadi ora beruntung, mboten sios beruntung. Gara-gara niku wau gampang banget, lugu banget, seneng banget mangan omongane wong liya sing ora tanggung jawab. Sing jebul-jebule wong wadon liya niku sing moyoki, menghasut yo janjane iri. Kepengin dadi garwane Kanjeng Nabi. Nomor 3. Pengalaman Nabi malih niki. Karo Nabi malih. Niki asma niki mboten terlalu familiar, ora terkenal.
Tapi diceritakan kali Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Wonten wong wadon garwane Nabi asmanipun Fatimah. Kita kenale Fatimah putrine Kanjeng Nabi. Tapi wonten kisah wonten wong wadon asmane Fatimah. Dinikah karo Nabi, mpun dinikah. Tapi nopo? Fatimah nyuwun perhiasan. Biasa nggih, ora garwane Nabi, ora bojone Pardi. Ya kepengin perhiasan, kepengin kalung, kepengin gelang, kepengin anting. Anting, nggih Bu nggih. Wong wadon, orang kana ora ngene. Kabeh wong wadon rupane sami. Fatimah mengajukan karo Kanjeng Nabi. Fatimah teng mriki garwa Nabi. Karena kita kenal Fatimah Az-Zahra niku putrine Kanjeng Nabi. Tapi wonten kisah diceritakan kali Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki niku wonten wong wadon garwa Nabi sami asmanipun Fatimah. Tapi mengajukan kali Nabi njaluk nyuwun emas perhiasan. Nopo dawe Kanjeng Nabi kali Nyai Fatimah niku? Mbah Kanjeng Nabi dawuh, kowe tak turuti tak tukokna emas, tapi tak pegat. Opo kowe tetep dadi bojoku ning aja njaluk apa-apa. Kira-kira wong lanang sak Mojosari pantun mboten kali garwane matur kaya niku. Misale, siap-siap ya kali Polda, polisi dapur ngeten nggih. Nah, niku misale ibu nyuwun emas kali bapak ngendika, kowe tak turuti tak tukokna emas ning pegatan. Apa kowe tetep dadi bojoku ning aja njaluk apa-apa. Niku dawuh Kanjeng Nabi teng Nyai Fatimah, Dek, kowe tak tukokna emas ning sesuk ora sesuk saiki ora dadi bojoku. Apa kowe tetep dadi bojoku ning aja njaluk apa-apa. Ngene niku. Kenapa? Berarti wong wadon niku luwih diparingi pilihan arep mbelani emase, mbelani perhiasane, apa tetep dadi garwane Kanjeng Nabi. Jebule Fatimah niku luwih ngabot-ngaboti emase, luwih ngabot-ngaboti bandane, luwih ngabot-ngaboti perhiasane, akhire dipegat karo Kanjeng Nabi. Ketun ngungon pada ending akhirnya goro-goro wong wadon istri luwih ngaboti bandane, orang ngaboti wong lanang, orang ngaboti bojo kakung, ngaboti bondo. Pada endingnya akhirnya Fatimah hidupnya sengsara. Kenapa? Luwih roh perkara banda ketimbang karo garwane piyambak. Mula resep bahagia dudu perkara emas. Dawe Kanjeng Nabi, arba'un min sa'adatil mar'i. Bahagia Mojosari resepe papat. Napa? Apa sing emas akeh? Apa sing kalunge 3 kilo? Apa sing gelange 4 kilo? Mboten. Wong wadon sing bahagia, wong lanang bahagia Mojosari. Dawe Kanjeng Nabi, arba'un min sa'adatil mar'i. Nomor 1 adalah antakuna zaujatuhu solihatan. Kon badan duwe pasangan sing solihah. Tumrape bapak, ibu pasangan sing soleh. Nyatane Fatimah luwih ngaboti emas ketimbang pasangan sing soleh pol-polan kaya Kanjeng Nabi lho niki. Yang pertama pasangan. Ibu ning ngendika lho pertama pasangan Mas nggih mergane ibu teng Mojosari duwe anak, duwe putra, duwe keturunan pira-pira kata tapi tetep jenengan teng Mojosari diawali wong loro akhirnya ditutup wong loro. Kok saged jenengan nikah duwe putra, duwe anak, duwe keturunan, gede sekolah, dokter, sekolah, kerja nikah. Sawise nikah pada lunga karepe dewek. Pada medal karepe piyambak.
piyambak. Wong tua nang omah mung wong loro, bapak karo ibu, mbah kakung karo mbak putri. Anak putu gelem tilik kadang kala setahun sepisan kue bae awe 400.000 putune digawa 8 kabeh gawa kabeh. Niku mawon nek anake kelingan. Tetep wong tua diawali wong loro ditutup wong loro. Rekasa dirasakna bareng-bareng wong loro, wetenge ngelih dirasakna bareng-bareng wong loro, meriang-meriang dirasakna wong loro. Anak-anak do sibuk teng mriko sibuk karo anak bojo. Nggih napa nggih? Mulane yang pertama dibuka kali Kanjeng Nabi antaguna zaujatuhu sholihatan, pasangan. Lha niki diawali karo pasangan. Bojo sing sholihah, bojo sing soleh. Mulane kula jenengan donga teng Mojosari barokah 5 waktu salat dilakoni, ibu bapak donga muga-muga keluarga kita sedaya paringana ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah. Nomor 2, auladuhu abraron. Anak-anak sing soleh solihah. Anak-anak sing soleh soleh dicetak ora sawis-sawis gede manggon nang alam dunya. Sing kubuluke menceng. Anak-anak manggon nang alam dunya dadi soleh-soleh ora sawise gede mboten. Tapi nalikane milih ibu, nalikane milih calon suami, nalikane milih calon istri, wis dadi istri hamil 4 bulan, pendidikan prenatal sebelum kelahiran, pendidikan 7 bulan, pendidikan prenatal juga. Lahir, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu manggon saka weteng ibu, manggon lahir nang alam dunya, ora duwe apa, ora gawa apa, ora paham apa, ora bisa apa. Tapi barang gede diparing kekuatan karo Gusti, dadi duwe apa, dadi ngerti apa, dadi nguasani apa. Ulan jenengan kabeh pada, lahir pada. Biyen Pak Presiden ya rupane bayi-bayi ini ya pada. Biyen Pak Gubernur lahir bayi-bayi ini ya pada. Biyen Pak Agus, Pak Bupati lahir ya rupane bayi-bayi ini ya pada. Semua kita sama. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu saka wetange ibu ora ngerti apa-apa, ora duwe apa-apa. Mulane disangoni karo wong tua. Auladuhu abraron, pendidikan sing sae. Napa pendidikane nang wetengan wis lahir 7 dina. An Samurah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghulamu murtahanun bingaqiqatihi yudbahu anhu yawmaz-zam'i wa yusamma wa yuhlaqu ra'suhu. Setiap bayi manggon nang wetenge ibu lahir, al-ghulamu bayi tergade kelawan kekah. Mulane dikekah dengan cara napa? Yudbahu anhu yawmaz-zam'i, sembelih wan akekah nalikane bayi umur 7 dina. Nek ana duit, nek ana rezeki kekah, urung ya urung ora apa-apa. Sing penting napa? Nomor 2, wa yusamma, berilah nama sing apik, jeneng sing apik. Niku pendidikane wong tua. Bu, ya anake nyong arep dijenengi sapa? Anake nyong arep dijenengi sapa? Bayi nalikane umur 7 dina. Nderek dawuhipun Mbah Mun, Allah yarham al-maghfur Mbah Maimun Zubair. Mbah Mun dawuh ngaten. Anak arep dijenengi sapa? Lanang po wadon manut karo ibu bapake. Asmane. Lahir lanang, nek lahir bayi lanang niku nderek Mbah Mun dawuh, lahir bayi lanang melu asmane ibune. Huruf depan. Huruf depan nih bayi ngindruk melu huruf depan asmo ibune. Anak lanang, anak lanang, anak lanang, anak lanang. Melu asmane ibu. Lah nek anak wadon, Mbah Mun ngendika anak wadon melu huruf depan asmanipun bapak. Lanang jebrol lahir, ibu asmane sinten?
Misale Siti Soklin. Contoh. Contoh. Oh, berarti Siti nggih, Siti S. Sapa S? Anak lanang S. Sumanto. Saged. Solihun, solihin, saged nggih. Niku. Saiful, saged. S nggih, S ar model bahasa Arab monggo, model bahasa Jawi monggo. S ngeten nggih. Niku nek anak lanang ibune asmane sinten? Lah nek anak wadon bapake asmane sinten? Bapak asmanipun misalnya Pak Dewan Siswanto. Anak wadon S Siti Seprit. Misalnya ngeten nggih. Sinten monggo. Bapak asmane Mariati, anak wadon Maimunah. Maimunah niku juga salah satu garwane Kanjeng Nabi. Siti Maimunah niku juga salah satu nama garwanipun Kanjeng Nabi. Tapi kula matur garwa Nabi niku wau tidaklah dinikah kecuali setelah garwa pertama wafat. Sinten? Nyai Khadijah. Itu pun jeng Nabi garwa rata-rata rondo tur rada sepuh. Karena napa? Nikahi Nabi kali wong wadon niku estri niku sedaya bukan karena nafsu tapi mergo wahyu dawuhe Gusti Allah. Lah niki Bu. Jadi kita ndak bisa menyamakan awake dhewe karo Nabi langsung ora bae, jeng Nabi yo padha karo aku. Lah ngopo? Jeng Nabi dahar, jeng Nabi ngonjok, jeng Nabi sarek leres. Tapi jeng Nabi manusia lumrah ning ora lumrahe menungso. Saya ulangi, Nabi Muhammad adalah menungso lumrah ning ora lumrahe menungso. Karena apa? Diambil kalimat Kanjeng Nabi julukane khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Contoh, jeng Nabi ngunjuk. Jeng Nabi dahar. Jeng Nabi sare. Tapi ngapunten, jeng Nabi ngunjuk laler ora wani mencelok teng unjukan daharane Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi laler bae paham. Sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Laler nggawa kuman bakteri, laler ora wani mencelok. Laler ngambai tempat kotor, laler ora wani mencelok tang tubuh Nabi, ora wani mencelok tang dahar unjukane Kanjeng. Beda karo wedangi gula. Kopi digawe sak jam ora ditutupi, ditinggal barang ditiliki cecek mlebu gelas. Mergo napa? Mboten Kanjeng Nabi. Nomor kali, jeng Nabi sare, tapi Kanjeng Nabi mboten nate angob. Ngertos angob? Apa? Cara kene apa? Celangaban. Celangaban. Niku nek ngantuk niku angob nggih, menguap nggih, celangaban. Celangaban. Insyaallah. Jeng Nabi mboten nate anggap sare saya ngantuk awak capek saya leres, tapi jeng Nabi terjaga saking perkara anggap. Kenapa? Atta ubu minasyaiton, sing jenenge anggap tekane saka setan. Sare ngantuk awak saya. Kanjeng Nabi menunjukkan sifat basyariah kemanusiaannya. Menungso lumrah ning niku ora lumrahe menungso. Jeng Nabi mboten nate anggap. Pertanyaannya adalah karena kulon jenengan wong macanan dudu Nabi kawite jagung jam 2, tengah 3, tengah 4 wis 2 jam lenggah 3 jam lenggah wis anggap ping pira? Nggih, wong wayahe bubu siang, wayahe tidur siang, wayahe ngaso awan nggih Bu nggih. Semoga-moga jenengan rawuh teng mriku ora ketang payung-payungan dilakoni. Nggih, semoga-moga niki dadi ngamal sae. Allahumma enak-enak nang omah pada gawe kopi, bapak-bapak padang linding karo goreng-goreng nonton TV sisan. Jenengan kersa lenggah nang dhuwur terpal, nang dhuwur aspal, kadang ngelang lemprak sisan.
Nggih. Ya ngati-ati weling kulung sing do jagung nang ndur lemah, bukan orang-orang mlebu katok nggih Bu nggih. Tetep sing eling waspada. Ya Allah. Semoga-moga barokah. Allahumma. Niki nggih. Awet jeneng memberi nama sing apik, asma sing sae, cara Mbah Mun, anak lanang nderek ibune, anak wedok nderek bapak. Niku pendidikan memberi nama. Sing penting niku perkara wayuhlaku ra'suhu, potong rambutnya bayi nek mampu. Mergane napa? Dipotong, ditimbang, dikonversikan dengan harga. Yang pertama emas. Rambutnya bayi umur 7 dina esi tipis, esi cendak, ditimbang misalnya 10 gram. Sama dengan regane emas 10 gram. Segram pinten Bu? Weh, 2 juta apal. Nek mriki mboten kulino tumbas iki. 2 juta. Larang. Masya Allah. Sak gram 2 yuta. 2 yuta ping 10 gram pinten? 20. Ya Allah kabutan. Mula ditawar saged rada mudhun, ora regane emas. Regane perak. Ini regane napa? Perak. Emas kabutan, mudhun regane perak. Rambutnya bayi 10 gram ditukar dengan harga perak. Misalnya sak gram 200.000. Sak gram 200.000. Perak 200.000 sak grame ping 10 pinten niku? 2 yuta nggih. Ora beda karo 20 juta. Iki 2 juta. Tapi nek empun perak wis ora mampu, wis ora usah ditawar. Perak teh sekabotan Mas. Pripun mudhun nggih kali napa? Kawat bendrat. Mboten usah. Pun di skip dilewati mboten napa-napa. Wis ora usah dilakoni wis ora apa-apa. Sing penting berilah nama sing apik. Akikah nek ana rezeki, apike afdole 7 dina kelahiran. Bu, nyembelih hewan akikah niku nggih wonten aturane. Bapak-bapak sing tugasé ngrumat daging, sing tugasé ngrumat kambing, sing tugasé ngrumat mendanipun. Bapak-bapak ngapunten, ketika badhe cacak-cacak daging, cacak-cacak balung, usahakan nih itu hewan akikah ojo gampang napa ngethok bagian tengah-tengah balung, dalam tanda kurung ojo gampang ngremuk balung daging kambing akikah. Napa maksudnya? Pados bagian ros-rosan. Niki khusus kewan keka Pak. Khusus hewan akikah. Pados bagian nek badhe cacak-cacak daging, cacak-cacak balung, usahakan bagian ros-rosan. Ros-rosan. Sendi niku lho, sendi nggih, sendi. Ros-rosan balung ketemu, balung dadi aja gampang ngremuk balunge wedhus nek niku kagem kekah. Niku bapak-bapak tugasnya cacak-cacak daging wedhusipun. Lah ibu-ibu tugasnya masak. Kalau niku masakan kekah, masakan akikah, kan kesunahannya dibagi matang, beda karo kurban, kesunahannya dibagi mentah. Makanan akikah, ibu bapak ingkang tugasnya mbak-mbak niki tugasnya masak hewan akikah, daging kekah, usahakan bumbune rada manis. Niki ojo pedes. Sing dimasak daging ini kok bumbune ojo pedes. Niku kesunahan. Anjuran saking para ulama nek badhe ngrimat daging akikah. Sing nomor 3, bagusnya makanan akikah diantarkan rumah ke rumah, door to door. Luwih prayogi ketimbang ngundang-undang. Luwih sae nggih, walaupun mboten menyalahkan sing do ngundang ya ora apa-apa, ning luwih utama. Luwih prayogi, luwih sae, luwih dianjurkan kalau itu berkat-berkat akikah, nasi-nasi kotak akikah, ngoten nggih, niku dibagikan rumah ke rumah, usahakan sing paling kudu nampa wong fakir miskin. Niki niku kesunahan, kesaenan, anjuran perkara kekah. Wedhuse pinten loro napa setunggal tergantung. Nek nderek mazhab Syafi'i kula jenengan teng Temanggung anak lanang wedhuse
anak wedok wedhuse niku sempurnane. Walaupun jenengan kula mampune anak lanang setunggal, nggih mboten napa-napa. Ewadene kula nyicil mawon saged dicicil anak lanang wedhuse setunggal kerihin, saged. Ewadene jenengan lah kula mampune mung setunggal, pripun? Nggih mboten napa-napa. Berarti jenengan derek mazhab Hanafi. Mbah mazhab Hanafi niku cara Sayyid Sabiq teng fikih sunahipun niku membolehkan anak lanang wedhuse mung setunggal. Dadi nek nang Mojosari ana anak lanang dikeka wong tuane kok wedhuse mung setunggal, niku setunggal nomor 1 condong kepada mazhab Hanafi, nomor kalih ngirit. Nggih. Nek dari mazhab Syafi'i anak lanang wedhuse kalih, anak wedok wedhuse setunggal. Niku dicicil pripun? Mboten napa-napa. Jenengan nikah anak lah wedhus setunggal kerihin kanjeng disusulaken sing tunggale mboten napa. Kenapa? Akeko adalah rasa syukur wong tua diparingi momongan. Amin Allahumma. Afdole pitung dinane paringi asma. Nek mboten pripun sementing diparingi jeneng. Akekae pripun? Cara Sayyid Sabiq nanti di umur 14 hari. Nek mboten umur 21 dinane. Nek mboten afdole sedurung balik. Sedurung balik. Ewadane wis balik dikekak nggih mboten napa. Kenapa? Rasa syukur wong tua diparingi momongan. Allahumma. Nomor 2 barokah akekah pelajarane napa? Memisahkan karakter hewan saking anak-anak kulon jenengan. Karakter hewan ora iso mikir. Karakter hewan ora ngerti halal haram. Karakter hewan senengi ngerusak. Karakter kewan ora tatanan, karakter kewan ora duwe isin. Contohnya jaran, lho kok jaran? Jaran nganggo kacamata, nganggo sabuk sepatuan ora katokan. Jar gondrong sisan. Lho. Niki mboten jaran. Masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih. Niku namanya pendidikan prenatal sebelum kelahiran, setelah kelahiran. Muga-muga auladuhu abroron, anak-anak sing saleh lihat. Resep bagian nomor 3. Khulatauhu sholihin. Perkumpulane, lingkungane, kanca batire, dulur tangga teparone sing sae. Wong niku gumantung sapa perkumpulane. Anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Jo takon sangka wong siji, takono kancane, krana sak temene kanca manut kang ngancani. Fa in kana da syarrin fajanibhu sur'atan, fa in kana da khairin faqarinhu tahtadi. Yen ana kanca ala lakone ndang dohono, yen ana kanca apik enggal ndang kanca nono. Ala nggih. Anil mar'i la tas'al was'al an qarini fa innal qarina bil muqarini yaqtadi fa in nada syarrin fajanibhu sur'atan fa in nada khairin faqarin tahtadi. Jotakon sangka wong siji takono kancane, krana sak temene kanca manut kang ngancani. Yen ana kanca ala lakone ndang dohono, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono. Alala tanalul ilma illa bisitatin saumbi kana majmu'iha bibayanin dukain
wa irsin wa astibari wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis zamanin elingo da hasil ilmu angin nemperkara bakal tak ceritake kumpulekan dipertelo rupane limpat lobe sober ono sangune lan piwu langit lan sing suwe mangsane kalamung qadimul yumallu sama'uhu tanazzah an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuru dalilun inda jahli alala tanalul ilma illa bisitatin saumbika ana majmu'iha bibayanin elingo da hasil ilmu angin bakal tak ceritake kumpulekan dipertelo dukain wa irsin wa astibari wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuliz zamanin rupane limpat lobe sober ono lan piwo langit lan sing suwe mangsane kalamung la yumallu sama'uhu tanazzah an qawli wa fi'lin wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun inda jahli anil mar'i la tas'al was'al an qarini fa innal qarina bil muqarini yaqtadi jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani fa ingka nada syarrin fajanibuhu sur'atan fa inka nada khairin faqarin hu tahtadi yen ono kanca ala lakone ndang tono yen ono kanca bagus enggal ndang kancanono sareng kalamung yumallu sama'uhu tanazzah an qawli wa fi'li wa niyati bihi ash lidai wa nuruhu dalilun inda jahli. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing nomor 3 khulatauhus sholihin. Fa in kana da syarrin fajannibhu sur'atan. Yen ana kanca ala laku nindang didohana. Fa in kana da khairin faqarin hutahtadi. Yen ana kanca bagus, kanca sae niku napa?
enggal ndang kanca nono. Insyaallah Bu nang Mojosari insyaallah niku kathah wali nggih. Wali murid. Wali kelas, wali santri nggih. Gedene wali nikah. Ning kula matur, la ya'riful wali illal wali. Mboten wonten ingkang ngertos wali kejawi niku juga seorang wali. Mulane ora gampang menisbatkan wong dadi waline Gusti Allah. Rata-rata wong terkenal wali itu pun cerita. Kenapa? Kalau misalnya kula Mas Tani Mbah Haji Budi niku waline Allah, kula memperkenalkan Mbah Haji Budi dadi wali, sami mawon kula sombong. Sombongnya pripun? Yo padha wae kula mengatakan secara tidak langsung kula ugi seorang wali, walaupun sami wali kelas. Ngeten iki. Tapi kula matur setiap desa selalu wonten waline Allah. Setiap desa ora ketang macanan, kuwagean, saben dusun wonten waline Allah. Tapi mboten ketinggal, mboten dipamerkan. Kenapa? Bahkan mungkin tak terduga, mungkin secara kasat mata, opo enggane iya kayak waline Allah. Mboten pokrok misale. Wujude ora belas. Kenapa? Ben kula jenengan belajar setiap desa, setiap dusun wonten wali Allah. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Setiap desa wonten waline Allah. Ciri-ciri wali Allah, orang duwe rasa wedi, orang duwe rasa khawatir. Mergane napa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil nggih Bu nggih. Nggih napa nggih? Setiap desa selalu wonten wali Allah. Mungkin bahkan tak terduga. Mungkin koyo-koyo secara kasat mata seorang mungkin dadi wali Allah, mungkin secara wujude, secara fisike, secara ekonomi ini, secara napa mawon statusnya mungkin. Kenapa? Semuanya ada yang tidak mungkin. Mergo napa? Ben kula jenengan belajar dadi wong aja gampang ngremehno sapa-sapa. Aja gampang ngrendahno sapa-sapa. Sapa ngerti wong sing kula jenengan nyek ece hina rendahkan remehkan jebul kekasihipun Gusti. Nggih. Nggih. Mulane perkumpulane lingkungan sing apik, aja perkumpulane lingkungan seneng ngrasani. Lho, ibu-ibu nika rata-rata rasukane warnane ireng lho, Bu. Ireng. Mbak Putri kerudung ireng, kula blangkon, Mbak Gamis ireng kuwi maknane apa jajal? Ireng kuwi maknane iri dengki ora pareng. Weh, darani sih, iri drengki ora parang mulane perkumulane karo wong sing senengane husnudzon, aja sing senengane suudzon. Perkumpulane karo wong sing senenge tumindak apik, omong apik, dudu lingkungan sing ora apik. Mergane wong niku gumantung sapa sing ngancani hulata uhus sholihin. Jenengan kumpulane karo wong seneng deres, lidah terbiasa nirokna, kuping terbiasa ngrungokna. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Mergane krungu biasa krungu wong deres ya nggih napa nggih. Mulane wong niku gumantung sapa perkumpulane. Allahumma perkumpulan sing apik sing sae, ketularan sing apik sing sae. Jenengan kumpulan karo wong sing ahli husnudzon, atine waras, qalbun salim, ati sing waras, dudu ati sing apa-apa suudzon, apa-apa drengki, blangkon ireng, kerudung ireng, ngisoran ireng, gamis ireng, apa-apane ireng. Ireng maknane iri drengki ora. Nggih Mariati. Sing nomor berapa? Siji antaguna zaujatuhu sholihatan. Pasangan sing sae. Loro auladuhu abroron. Keturunan sing sae. 3
khulatuhu sholihin. Perkumpulan sing sae saleh salihah. Nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Kon pada golek rezeki sepirak lah tapi kondur ketemu garwa. Kondur ketemu keluarga. Kondur ketemu anak-anak. Maksudnya nopo? Usahakan lematus rezeki, usahakan nong negarane piyambak. Maksudnya nopo? Lah nek teng negara lintu 4 tahun nembe saged kondur. Itu pun nek angsal majikan sing sae. Nggih, wong niku kan teng reko begja-begjan kok Bu. Nek ketemu majikan sing sae lah wis kaya keluargane dhewe. Ning nek majikan mboten pas, masyaallah kaya VOC. Penjajahan. Yo sing gegere disetrika naudzubillahi min. Mulane jenengan donga. Mboten ateges kula moyoke wong sing do dadi TKW mboten. Napa? Yo didongakaken. Sing kerja Taiwan, Hong Kong, Malaysia pun dimawon. Dulur-dulur kita, anak-anak kita diparingi jejeg ajeg iman Islami. Nggih. Nggih. Nomor kali diparingi perkumpulane lingkungane sing sae. Nomor 3 diparingi rezeki sing kumpul. Nggih. Mergane nek mboten saged ngumpulaken yo sami mawon. Bali orang gawa apa? Kurang gawa katrok-katrok tok. Nggih. Lah ning kene iki didongakaken. Tapi Mbak Kanjeng Nabi ngendikon menyarankan, nggih. Menyarankan maksudnya rezeki nang negarane dhewek, dimakmurkan negarane, kabupatene Temanggung, monggo. Maksudnya nopo? Rezeki sepirak lah kecekel kondur tang dalem ketemu wong tua, ketemu keluarga. Wong tua meriang esi bisa tilik-tilik ngrumati wong tua. Bojo meriang esi bisa ngrumati bojo. Nggih. Ketemu karo keluarga gini dari 4 perkara niki dawuh Kanjeng Nabi arbaun min sa'adatil mar'i. Muga-muga masyarakat Mojosari khususipun macanan pinaringono wilujeng slamet barokah. Rizki lancar kada barokah, istiqomah ibadah, tebiakan saking bolo musibah, tebiasakan saking memolo rubedolan musibah, selamat barokah dunya lan akhirat. Allahumma barik lana fi Rajab bana balighna ramadana ighfir lana dunubana. Sareng monggo Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Sarang terakhir Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Alhamdulillahi rabbil. Muga sonten barokah, jawa barokah minal auqati syarifah. Waktu sing mulya, panggenan sing mulya, insyaallah niki perkumpulan majelis ingkang beto barokah. Amin ya Allah. Sareng amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin.
Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika wassalatu bika min syarri ma sanatu. Abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Rabbana wa ta'ala min anfusina wa lam narhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab lana min as-sunnah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil af'al wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syaitanir rajim 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bisal khair min jamil ratibati wa batal matina ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa syamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahsana wa tasiruna. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadana wa sil maqasidana. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadana wa tunubana. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa balighna ramadana wa hasil maqasidana yasir lana umurana ighfir lana dhunubana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wassalam wa baraka wassalam wa baraka wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأغوال مقتيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فارج على المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمدلله rabbil. Ingkang tansah kula hormati Bu Lurah Padewan Parang Somorawu, keluarga besar Mbah Haji Budi Yanto ingkang tansah kula hormati miwah Ibu lan putra sedaya ingkang tansah kula hormati warga masyarakat Macanan. Matur nuwun nggih Bapak nggih. Muga-muga barokah. Pat kula pangapunten sing mesti kula kathah lupute nggih. Nyuwun agung pangapunten nggih. Turun sangat Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.